ber enak. Weteng kopi kula sak kintal gak payu rabi kok manjal-manjal. Kepadha arek lanang metu bengi arane begadang kadung metu amoti larang saben bengi wong tuane jaga lawan joget lali sembarang uga lali nek duwe utang malem minggu ditagih abang dadi koyok jaran kepang Kondo iku sanggup ngoni prau kayu rak malang-malang prau ketek tukang banter playune rabi ayu dadak mosen ilang rabi tuwek gak kawat watuke goyang tangane katut dadak koyok kethek dolanan buntut tahu weton Kediri nek sing asli enak rasane rupane ayu potongane seksi bareng tak cideki waduh ketok panune joget goyang pinggul nek digoyang ambek mendat mentul teko kadoan koyok manuk kuntul bareng negar koyok jaran ocon dadi wong lanang jak sewenang-wenang karo wong wedok jamaran tangan anti aku ngadakno larangan kire wong wedok tak keneke sembarangan gawe luwo rasane legi iku mono kurang banyune wong wis tuwa kepingin rapi tata sing dirapi kliru putune kelambi ireng sulamono jangan terong enak rasane nek seneng ndang paranono kedisian wong kumatu yengne ati samandong wong tranjiringan posisike teko nyawarane konundong joget senengane arek nom-noman apa maneh nek sik sir-siran lali ngombe uga lali mangan semalam suntuk ayo jogetan ana kodho dadi alkojo nek bedindang lak sing nemoni dadi wong wedok sing setia ambek bojo sebab wong lanang sing ngingoni
Kidungamu mau ya. Ya apa? Kidungamu iku padha mbek nyinggung peranaan kowe. Lho kok peranaan ya. Perasaan. Ya apa? Bukti no itu apa singkari-singkari mon. Ono kodho dadi algojo. Sik ta. Kodhok iki sak kepel ngene ya. Kok iso dadi algojo lho kan. Tapi lak wetenge gedhe. Oh, tenggo gede. Nyamburi. Iya, dadi wong wedok sing setia mbek bojo. Iya. Sebab wong lanang iku sing ngingoni. Oh. Cene wong wedok-wedok wis setia mbek bojone lho, Dik. Kok ngono iku. Iki apa? Dik. Iya. Wah, aku nek krungu jula-juli ngono wis. Eling jaman kala semono aku. Iya. Iya. Aku katut tandak Malang lak mergo jula-juli. Sapa? Lho. Tanda Malang sapa? Hah? Sudah. Oh, ya. Jaramane ya biyen. Tanda Malang iki ndi? Kalau iya. Padahal kok tak kandhani ya. Aku termasuk morot tuan. Wah iki enak lagi wajane. Klompen papat ku bulan turun tak. Masa? Iya. Iya. Ya mergo mbelani tandak tok. Malang adek Malang kepanjen. Wah, kan kok roe tuh. Nang panjen barang. Ndek wis. Sedik. Halo. Jula-juli Jaipongan niku pancene enak, Dik. Iya. Lah ya apa? Dengkulku iso kotekan. Dengkul iso Gak mergo jula-juli kan budal gak mangan mau. Gak mergo kotekan jula-juli kan iku. Kok mergo jula-juli to. Itu iso kotekan lho gak sing luwene gak iso. Lah ya lah terus nek kon ro nek aku mang gak mangan terus saiki opo? Aku ya ngelak. Tak saiki ngene, kon ngelak sih. Ngelak saiki Aku Kabeh ya ngelak. ngelak. Iya, bar kabeh ku ngelak. Halima bareng ngelak. Ngelak. Sing enak iya. Tuku es sing ojo marak wareg sing enteng-entengan. Lho, Oh, gak es kok enteng. Lho es sing no. enteng. Iya. Es sing durung dadi. Lho, gak ono pancen es sing enteng. Es sing digawe saka kapuk. Iku enteng. Gak ngono. Es enteng ya tak kandhani. Es sing gak bayar lho enteng. Es enteng iku sing gak wadah mangkok. Lah terus ya apa? Cilik-cilikan tapi kroso. Lah iya ta. Lho ya apa sing Arek-arek tak badi, soal arek-arek kita reken umure piro ya. Iya. Durung es gundul. Ono man. Lho, kok durung ero? Itu es gondol, es gandul. Es gandul. Apa? Es gandul. Gandul tak gondol. Es gandul iki ya buntur gedhe ngene dikepel, dikek merang. Nek dadi nek man kok perlombaan digantung ngene rek. Oh iya iku apa? Es gandul. Es gondol. Lah sing enak paling enak es lilin. Es lilin. Iya, gelem ya. Iya ya. Ayo. Bisa seping rek. Es lilin mak yo mak dawa-dawa diiterno yo mbok wadahe rombong aku wingi yo mbak kenal arek kono rupane ayu gegere bolong. Es lilin waci gulane aren disikar-sikar waci digawe podeng aku nek eling yo mas pacarku biyen jange tak lamar arek gendeng.
tumpakno cikar aduh rodane coplok wong wis tuwa aduh kok ngakune copot bareng kepethuk arek wedok aduh irunge mekro es lilin makan tulane batu ditonyang pasar yo mak payune telu nek dadi prawan yo mak ojo kemayu supaya dilamar tukang sepatu. Ya es lilin ya mas kelapa muda ya mas tulane putih tenan lilin ya mas ayo cinta Es lilin ya mas teko Surabaya sing paling umum ya mas sujane biru aku kawin waji pancen gak sengaja durung setahun duwe anak telu. Ujung pandang tumpakno prau waci terus nyang bangil wong wis tuwa aduh seneng begadang kene angin bengi waktu kekel. Seger. Wah, temen ta. Lho, Seger ta asin ta legi. yo setengah-setengah kecut. Seger apa kran kran. Pasti kok ngarani. Ngawur, Mbok legi ta asin Aku setengah-setengah. gak seneng iki apa sih? Apa? Es iki mang ya. Heeh. Ketoke ae wutu. Iya. Jerone keropos. Ono es kok kropos kran kran. Sokren iki lho. Mangan es lilin iki kran. Iya. Disesepi banyune ae. Ola apa sokren sak sunduke dipangan iki. Arek iki dulu rasane sunduk. Jadi rasane iku Jadi mono gak rasane. dipangan goblok, iku mono gak selilit. Mosok selilit sunduke sik lak gedhe. Kon terus balung. Sing Iya. enak iku apane? Mosok balunge. Apane? Lak jerone sumsume. Masih es ya ngono. Oh iya bener. Ya aja es Iya.
Ya iku mang. Sunduke iku, Mang. Sunduke. Man keras. Salah sembarang nurut Sokran. Lho, ya Temen kok. apa, temenan. Lho nek Nur Sokran mesti kok. Wis gak iso panjang umur temen kok. Ngene iki lho nek jere gak enak ngomongan. Lah kok lha apa? Kancane diurik mang sujen niku. Kanca sing di Surabaya wis akeh sing gak ono ngono meden. Karep aja deh Adewi iki apa termasuk seniman ya. Iya ta. Lah mulane ayo Adewi iki mempelajari gending-gending ya toh. Iya, iya. Walaupun gending Jawa Barat iso ayo Lho, dipelajari. gak apa-apa. Lho ya lah mari nek kon ngomong gak apa-apa ambek apa. Lah iya. Lah iya. Soale Indonesia itu kan ya ono Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Nah. Lah iku apa? iya ta, Iku ngerti kudu gak? Lho dikawinno. lho. Ya Jawa Barat dikawinno mbek Jawa Timur. Duwe anak Jawa Tengah. Terus mudine. Lho bener rek ngono, omongane Sokrates mau. Jadi Jawa Barat dikawini Jawa Timur, Iya. duwe anak Jawa Tengah, duwe putu Bali. Kon ngomong gak arek cilik ae. Wis ya saiki semari mangan ya ta. Iya wis mari Mar ngombe. mangan mar ngombe barak Iya, kesilin ya. Termasuk ekonomis. Dik. Nah, ayo mlaku-mlaku ya ta. Kon nggawa walang. Mlaku-mlaku kok nggawa walang. Dik. Aku nggo walang. Ngawur Kan kuwi ndelok lho. nasib goblok. Walang iki nek kene. Kanggo ndelok Ndelok nasib. nasib mule. Lho nasib Mulai sapa? Ngono lho, nasib anake waja sih. Nasib maksudku ya, lah ono walang arek cilik. Walang iya ta. Oh. Ya apa turuku nek bengi ngene iki lho. Iku jenenge walang kadung. Walang Walang kadung. kadung ku nek turu ditakoni. Heeh. Turuku mang bengi ya apa ngono. Ngiler ngono. Kon ro walang sangit. Walang sangit terus kon. Ya apa ya apa? Ya apa? Ambune. Sagitu sih. Lah saiki nek walang sembarang wae walang sangit, walang apa kadung. Iya. Tapi gending sing paling enak walang kekek. Walang keke. Walang keke. Iya. Walang kekek jae pongan datang wetan Surabaya rame-rame ceparikan tumpang eling kebrayan walang kekek jae pongan datang wetan Surabaya rame-rame ceparikan tumpang eling kebrayan Duh nelangsane awak lagi ciloko. Notok lawang gak dibukakno. Nganti turu ana emper njowo kaya wong gedut sing lagi jaga. Walanang sing gak ngerti nyana ini kabeh tulis saiki Lah wong panjene kepengin kok. Walanang sing bekti Mm-mm. bagi Panama gak tau diurusi Di bojoku ojo kesusu emosi. Sekaing perkara ayo diteliti. Ojo mburu popor kepanasan. Munda dadi penasaran. Walanang sing Apa? mongso Oh, mongso. Kawine rong dina tak sapa. Teka-teka jaluk dibukakno atiku matur kasudi nyoba Aku krasa, Dik. Teko gak disopo. Gak rumangsa, Dik. Aku duwe luput. apa nek melu surangi muput Oh, iku to, Dik. Lali gak pamitan.
bocah iku awak kanggo alasan. Sabar dhisik. Dipikir sing temenan. Sabar oh, bocah, aku turu. Lho. Keizenan. Yen ngono dek gedhe ngapurane. Padha lali marang gaine. Jaluk ngapura marang pangerane supaya eling kanggo bahayane. Balang keket jaipongan Matrak Wetan Surabaya rame-rame coba lihat kepengiling bebrayan. Balang keket jaipongan Matrak Wetan Surabaya rame-rame coba lihat kepengiling bebrayan. Langsane awak lagi cilaka notok lawang dek gak dibukakno nganti turu ana emper njogo kaya wong gerdu sing lagi jaga. Wong lanang sing gak ngerti. Loh, gak ngerti apa nih? Kaya ini kawit wis saiki. Oh, biasa. Apa iku wong lanang sak jeki? Peki. Wajiban mah gak tau diurusi. Dek bojoku ojo kesusu emosi sekaing perkara ayo diteliti ojo mburu bobor kepanasan mundak dadi penasaran. Wong lanang sing gak rumangsa. Rumah gak tau disabar. Teka-teka jaluk dibukakno. Hatiku mancak kasuti nyoba. Aku krasa lho Dik teko gak disopo. Wis rasa yo salahmu apa? Loh, gak rumangsa, Dik. Lah wong aku gak duwe lopot. Apa nak melu semanyi puput? Oh, iku tadi gak lagi pamitan. Ah lali apa tak? Iku harus alasan. Sabar dhisik, Dik. Dipikir sing tenan. Sabar apa tak? Aku turu kaizenan. Yen ngono dek gedhe ngapurane. Padha lali marang belaine. Jaluk ngapura marang pangerane supaya eling kanggo bebayane. Nafsu-nafsu miatur kula, malah kejalat jaipongan. Menawi lepat nyuwun pangapura, sumangga baikan nyuwun pangaksana. Dik, Apa? lagu apa dik iki? Lagu apa? Lagu disco. Wis suruh jaipongan Lho enggak ngono kok iso mlengkok-mlengkok ngono suarane. Kak kandhane. Iya. Menyanyi lagu jaipongan niku. Nek wong ilate gak rangkep gak iso. Lho, ilate rangkep lah ula. Ngepang. Gak ngono maksud ilate kudu iso mengko. Mengko ke kiri kanan. Ilat ya rangkep. Kayak ngene. Iya. Nananani. Wah. Nani. Aduh peglerek. Ngono aja dek mecicil ngono. Tapi nek kula wis terang gak iso, Dik. gak iso ya. Delok kala menjinge. Apa kalau menjinge? Kala menjinge bunder ngono. Kon tuh mon kalau menjing lonjong ngono. Wah kon niku Seje. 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 Delok gulune sedik. Ah. Ambek lambe iki dekat.
dekat. Dadi swara iku gampang nyaut. Nah, iki bener. Lah nek Iya, iya. lambe penambe gulu waduh. Aduh. Golongannya banyak, kok iso ado merek guru. Kak bener sokran panjene. Iya, iya. Jadi di samping pembawaan, iku wong kudu di modal. Ngerti? Modalnya apa? Duwe aku, duwe Apa? sih modalnya. Loh, Modal iki nyanyi mesti modal duwe. duit. Nanti modalnya. Menyanyi itu harus mempunyai modal. Maksudnya modal suaranya dulu kudu enak. Nah, iya. ta. Nek suaranya wis enak, tinggal mengarahkan. Nah, kok njaluk denggok nang ndi? Dengkok nang restoran, gelem aku. Wong menyanyi punya restoran. Lah kon nari dengkok nang ndi? Ya nang restoran sing paling Sing enak. dimaksud sidik modal. Iya. Iku pamane kon iku kudu nyetir. Iya. Iku kudu ndek rebues. Iku modale. Modale. Lho iya, iku iya. carane. Upamane kudu dagang, kudu Iya. duwe bondo. Oh iya iya iya. Lah nek kon nyanyi kudu belajar swara. Nah, bener. Arek iki ditekek emang. Suara bisa enak. Ya apa, Kran? Suara bisa enak. Gampang. Iya, Ini iya. anakmu nek man gedondong iku ya. Isine jupuken. Nah, diombe mbak banyu. Wungkul iki lho, Sret. Tapi kono benang, maring tarik, Sret. Bersih kerokan. Coba contohno kon dhisik ngene ya, Pak. Lho, aku senak kok. Ya lah kok kayak joto. Tapi gak biasa, Dik. Hah? Biasa iku nek Jumalegi. Iya iya. Nggo longan. Iya. Dadi ke semalam nduk longan. Ya ngono iku. Terus ambek anak tikus iku. Cendil, cendil. Cendile tikus. Nek aku metu dirobong semut dong. Tapi biasae wong nek sok ngomong arek suarane enak. Apa? Ya gak menghinapno lho, Dik. Iya, iya, iya. Biasae lho. Iya, iya. Biasae nek sok ngomong arek cilik. Suarane iku enak. Suarane mesti enak. iya, aku- Lah saiki sing suarane enak sapa? Sedike. Nek ngono ya Biasa, tau. biasa ngomong arek cilik. Iya, mergo nek ngomong barek rengeng-rengeng. Iya. Iya bener sokran panjene. Lah aku ngomong anak iso keren tek telu pisan to, Rek. Sing siji tak tekak, siji tak icak. Sing siji tak lungguh ya ora aku. Wis ngene rek, sare Ya, iki apa, ya, wis apa? wis waktune wis entek ya ta. Iya, iya. Ayo mlaku-mlaku ngombe cau kono. Ya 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 Ayo ayo ayo. Ayo. wis. Ayo konco padha tetulanan muter-muter karo gandengan tangan
konco kakenan dadiyo sing wis dadi ojo sampe ngersula tak tembangi salah siji jegelen tembang leren kaki bat-badian ayo konco padha dedolanan muter-muter karo gandengan tangan ojo lali dolanane jarake mumpung bulan diketok kalangane ayo konco kakek kang dadiyo sing wis dadi ojo sampe ngersula tak tembangi salah siji jegelen tembang leren kaki kebat-badian Sokron gak melok apa-apa. Mek wong wis dikandani jarak T kok iso rajak T ngono. Walip ngono iku. Aku mujange wene jarate kae cak sikilku ngono lho. Lah apa rajak T. Wong cilik ben tau dolenan sih bro iku. Tahu, Lah iya. tapi dadi terus. Lah dadi lho ono persoalane ya. Soalane Payune pendekku nabrake kliru. apa? Nabrak balak-balik
Lah nabrak milih wedok sing nabrak. Etik. Eh. Sambel kacang umpamane gak lombok ijo gak kena. Lho, lombok ijo. Harus lombok ijo. Mosok angger sambel kacang ket mang sambel kacang kok mesti lombok Lho, ijo. ngerti yo, si mang ini golone sapi-sapian. Tapi dadange nggak ngerti. Apa? Ya apa sih rasane lombok ijo durung ngrasakno. Ya apa rasane? Lombok ijo iku tak kandhani dah. Iya. Pedes gak pedes? Pedes yo gak pedes. Pedes gak pedes, Ya apa? legi gak legi. Ya apa sih? Ngene lho, pedes gak? Ya Setengah enggak. pedes lah. Nah, lak siji ambek lombok Siji. lepek iku. Lah, lombok Lombok lepek. lepek. Lombok keliru. Loh. Lombok telek. Lombok letek cici Oh, lombok letek. Mm-mm. Lombok letek lek karuan nih. Ngawur. Oh, pesek. Lombok Lombok letek. letek iku wis karuan. Letek. Nah, letek. Lombok letek. Nah. Iku wis karuan nek dirasakno pedes. Iya. Nah, nek lombok abang Heeh. gak tapi ono rasane. Gak, iku kang kembang-kembangan. Nah, tapi nek ijo Heeh. iku Apa? Apa? kenyos-kenyos. Lombok iki iku gunane, nek lombok letek iku kanggo pedes-pedesan. Ah. Nah, ya. Hmm. Nah, nek lombok ijo iki kanggo sedep-sedepan. Iya. Nah, lombok abang digawe menter. Ngerti? Motor. Apa, Jane kon iku sakjane kuwi dibuji wong wedok-wedok iki. Ya, Kok iso? nek lombok abang. Iya, Iya, iki iya. jane kon iki dibujuki. Apa? Nek lombok letek wis karuan krasa pedes. Heeh. Nek lombok ijo ku sedep. Iya, iya. Lombok abang iki jane ngono. Apa? Ge pantes-pantesan. Oh, mangkane ya. Iya. Nek ono pesta-pesta iku, Iya, iya. sego goreng dukure dikeki Nah. iku tok ya. Bareng nek mulutan iki lho. Iya. Sego kuning sak cowek. Iya. Lombok abang sih dadi urung. Mangkane lomba abang larang regane. Nah, mulak kadani kok. Makane gak dipangan percaya. arek angon iku apa? Eh? Arek angon apa sih? Ono maneh. Lho, arek angon. Arek angon ya. Arek angon mesti lek sik cilik ya. Mesti lek durung sunat si arek angon iki. Iya. Lah kok njaluk bojo lah. Gak mesti anake sokran iki Iya. angon ya wis sunat. Mosok Mosok akhir arek angon durung sunat. Asli didelok wis golane Delok sunat sing sunatan tok. angon, nek sing angon gede, masuk durung sunat, Dang. nek gedhe iku dudu arek wong ngono lho, Pak. Oh iya. Wong angon. Wong angon. Nek iku arane wong angon, nek iki wong gendeng. Wong angon iki lho, wong angon kok kon nggih persoalan. Angon ndelek bojo iku akeh kon iku. Lho kok iso akeh nggon? Lho ya apa sih? Sebab sing dingon iku mang sapi wedok. Oh, bener rek ngono. Bener rek ngono. Bener. Asal itu. Iya, aku ngertian. Soale sokran anan iso ngomong ngono wae ya. Iya. Sokran belak tahu angon ya. Iya, Baru tak delok ya. Nek ngumbai lho nek kali. Iya, iya. Iku gak bagian kepala didhisik. Mesti bagian bontot. Bagian belakang. Lipet dene bontot tok. Bisa jo ngomong arek angon dak. Saiki nae sarene jarak tim wis mari. Iku termasuk nostalgia. Pegel kabeh, Dik. Nostalgia ya apa sih? Ngerti dak Kenangan lama. Kadang iki tak kono. iya, iya. Nostalgia iki ngerti kon. Nostalgia. Iya. Lho. Apa? Nostalgia ya iku bangsane arek angon iku. Tapi Dik, Heeh. lagu iku mang ono sing tak senengi, sairane sing tepak banjur. Apa? Lho, lah sing muni ning ngene mang muter-muter karo golek utangan. Lho. Lah iku malah tepak iku mang. Muter-muter golek utangan, ngawur ae. Lah iku mang muter-muter. Golek tembangan. Oh, golek tembangan. Gandengan tangan. Oh. Udah gak bener. Lah saiki diterusno, sarine awak pegel kabeh mor mumet-mumet, iya ta? Butuh pijet panjene. Waduh ya, Dik. Ya, pijet sing enak ya. Aku tak pijet, Dik. Ayo.
Alah aduh mbokne awak greges kaya ngene apa pakne sing dikarepake pijetono cek nang ilang pegele wis tombok meja grenengan apane sing terus-terusan kandamu mbok sing terang-terangan pancen iku dalane sandang lan pangan nek ngono tak dijatani kekangilan rasa kekele ya iku sing tak karepake tono cek nang ilang pegele wis tombokne jogre terusan kandamu mbok sing terang-terangan remajar ana ing kekalan pancen iku dalane sandang lan pangan sing tak karepake rasa bisa nyambut gawe
kaya ngene. Apa pakne sing dikarepake Ijetono cek ndang ilang pegele. Wis tombokne jogrenengan apane sing terus-terusan kandamu mbok sing terang-terangan pancen iku talane sandang lan pangan ya iku sing tak karepake aja sokran akana mrene Apa rek? Keturun ta ya apa? arnyida rene akon tak culek Iku mau ya apa rek pijet. Apa? Waduh. iku arane pijet jaipongan Oh, Sokran sampai keturun. tadi nek dipijeti ya kudu ngeblak kene aku dipijet di sini diarani apa ngadeg kabeh. Wuluku, dek wulu. oh tadi Wulu. wulu jumbo Cilik dek kareke dik. Iya. Tapi nek mijet tangane panjen Mantep. kroso. Mantep panjen. soalnya ben iki tukang patri ya Tukang patri. Tukang patri ya. lho antep nyekel soderan prasamu iku apa abot lho iku Iku ana tukang patri. iya lah nek matri sebarang iso iku Nek ngono wis gak tak terusno, Dik. Lali-lali disoder. Lambene Sokran di patri. ngono ta wong iku kudu ya apa dipelajari mijet iki sawangane mijet ya ndelok tangane Tapi roto. tangane mbok deku masih iki tepu wantep Iya iya. Ya apa wong ku tak delok mijete ya. Tangan limo koyo nyekel piano. tangan lima seta keren kan ini gak keliru tangan lima tak driji lima driji lima tak tangan lima Sokran rek. kan dipejeti Bathara Guru Tangan Iya, di- driji limo. Lah iya, Iku driji. koyo nyekel apa boyok iku koyo nyekel piano. ditulis situ Iya, apa? Jare Iku brutu sing dipijet. rasamu ya rasamu dipijeti mau drijine lima iya. upah apa tadi drijine Lho, apa tadi Lah sing iki nang. lho sing tengah lah kalau delok masa Dik? wit iku sing tengah kan wit Lah sing siji mah Oke ngene rasane kecepit. Ngremo kecepit domseng. Wite delok ta. Oh, nek ngono arek iku penipu. Penipu yo apa sih? Ya apa? Mau jiri-jiri apa rasane limo arek. Lah sing sitok nang nyene apa? Kawayane rek. Kayane ya sembarang gending ya iso dipelajari. Mijet-mijet ya. Iki kari siji sing durung ono. Aku durung nyiptakno gending siji. Ngraji. Geraji ku mesti gendinge ku Ku enak. cicilan ae dik. Enggak enak, musiknya enak wis gatik ning nung rotok. Lah saiki ae dilanjutno maneh Iya, iya, yang iya. gending sing baru. Gending apa dik? Gengsi. Oh, gengsi.
Ojo syukur berai kudune yo njogo gengsi. Tapi ne yo aja